Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama bocil-bocil. Bocil-bocilnya lagi bermain barengan. Halo Cina. Halo Kakak Arhan. Kakak Arhan mau pakai apa ya? Banteng. Wah, banteng. Nggak kebalik. Cina apa? Wah, Cina banteng. Kakak Arhan barengan macan. Betul sekali. Terus ada Mas Riko. Mas Riko memakai barengan apa? Wahyu. Masih lo? Depan macan. Wah, masih lo depan macan, guys. Terus Mas Hanif. Wah, Mas Hanif buntut macan. Terus ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barengan? Singa putih. Wah, singa putih. Albino. Terus Mas Reksa. Mas Reksa memakai barengan? Ular. Wah, barengan ular. Terus ada Dek Jihun. Dek Jihun memakai barengan? Hitam. Wah, barengan hitam. Terus ada Mas Beril. Mas Beril memakai barengan? Kodok. Wah, barengan kodok. Terus ada Mas Elvan. Wih, Mas Elvan memakai apa itu, Mas? Monyet. Wah, UAA. Yo, saiki dipakai Jena. Yo, Mak Jena sama Arhan. Ayo berdiri. Pelan-pelan yo. Wih. Wih. Ya dipakai yo, Ne. Wih, dua bocil. Ayo, Ne. Waduh, bantengnya balik, Ne. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Amartya yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Waduh, barengan ngamuk. Sumikira saka sak Aduh, tengahing takut. alas gagah wati kene. Ayo. Lari, barengannya lari. Yo duduk yo, Arhan sama Jena duduk. Kayak duduk nek kono wae ben gak ditendang. Duduk nek langgar nang, Nduk. Ben gak ditendang yo, duduk nek langgar. Duduk apa Ibu? Ayo Mas Hanif, Mbak Masih lo. Lagi santai kawan. Awas ditendang. Kene nomor bibi. Waduh. Wah, barungane iki yo nendang iki. Waduh. Iya tuh masih lo. Apa rebel? Silo sing apik nang. Yo wes yo Mas Silo. Yo sekarang Mas. Ayo UUAA.
AA maju mangan. Karo Mas Iqbal, yuk Mas Iqbal. Wah, AA ini teko. Bangsane para gandarus. Walah, iki AA. Bumi kira saka sak tengahing papan panggonan kene. Ngerti yo. Yen bumi bakal kababat. Nah, Kadadekke dadi Kutaraja. pan dek iso Bumi pan. kira saka sak tengahing alas. Ayo. Silo dicaplok lo, Silo. Mas Iqbal, sini Mas Iqbal yo, Silo dicaplok Mas. Nek ngarepe mbek iku Mas. Yo Mas Silo. Yo wes yo Mas Iqbal wes yo Mas Elvan wes. Yo Van duduk Van. Yo Mas Reksa karo Dik Jiwun. Engko. Telone tokke kabeh kok loro. Telon. Telon. Wes ini pas hiu kok. Ini pas hiu. Ambil Ben. Awas, ambil. Kok mbek-mbek ketemu. Ya wes yo Mas Reksa karo Dik Jihun. Ayo Mas Beril karo Mas Riko. Ahen. Ayo bareng piye nang? Wih, apik. Nah, sini nah. Ayo Toril, ayo Ri. Ih, ganteng nek. Lah ora, Mbah. Ya gua apa? Yo wes yo duduk yo. Ayo Dik Jihun. Ayo Dik Jihun. Oke guys, ayo Dik Jihun mana ya? Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.